Jam tanah ya urung lho yuk anu kuwi. Cacake nae. Nae mbuh nae. Ya alon-alon sik yane Pak Doni ya sik urung teko nggone kok. Ya pokoke. Oke. Iki hawane karo masaku kok. Kayane kulkas. Ayo nak Ririn jam 12 Duk. Wedok ya, mulai kiyer-kiyernya ibu biak. Kiyer-kiyer kan piye Mas? Kiyer-kiyer ki ya anu nak cara magetan kaya wong kilenan kan. Kiyer-kiyer ngono. Kok kilenan to? Wong maksudnya wong kulonan, wong kulonan kan. Wong kilenan kan kiyer-kiyer ngono. Ya. Ibu ya apal nak. Piye anu ndok gemak bunter-bunter kan. Rasa penak, ora arep trimo kiyer-kiyer bu munyer. Munyer saka penake. Kayak helikopter kayak Mas. Oh kitiran kok kok. Kelingan manis aseme. Yo. Jor kelingan ramah gemoyone. Pak Doni matur nuwun. Wis nolak kasih sayange. Kasih sayange. Karep atiku lakon jadi bojone. Duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno kadang tresno elongso rasane ati yen aku ra lakon melu duweni DS musik bareng-bareng idola audio. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut yo sumpah lo orang bakal jos yes musik. Sampai bawah. Acak. Ayo ta, Cah. Mau tak tuapur ra iki lho. Kene wis sak ono menenge. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku kebacut tresno. Kadang tresno. Elongso rasane ngati. Yen aku ra klakon melu duweni. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut yang durung rondo aja direbut. Oke digoyang yo sumpah ning batin yen kula jadi kawin oh yeah tekad ngati ora bakal loro aye yo
hadir. Siang makan Alang hadir. nasi. Kalau malam goleki susu. Oke. Awakmu. Jambu alas dok. Manis rasane. Manis rasane. Nadyan kelas. Tak enteni rondone. Seneng aku. Cilikanku apa? Pak ami-ami seneng. Belalang kupu-kupu. Siang makan nasi. Cilikanku Iya. malam mimi susu. Lah cilian apa? Cilikanku. Saiki gede. Wis gede ya ngono. Pak ami-ami. Belalang kupu-kupu. Siang makan nasi. Bengi. Golek susu, golek susu. Yo. Nganggur. Oh, golek susu. Ayo, apa ora? Kaya roh. Ya para. Kok iya ya lho. Kalau sing duwe. Sing duwe ngaku. Alah, kelakuanmu padha. Wong wedoke ora ngangkane wong lanang ra kober metu ka omah. Anu, sapal Mas, kelakuan. Tolong video call Bu Sulis. Oke. Ben telepon Tolong kembali. wong wedok dikondisikan kalau wong lanang mau kopi jangan diginiin. Gak sida ngopi. Lho. Lah piye to? Apa Kopi. budal ngopi mau mancing. Ini Pak. Wong nang omah yo duwe kopi, duwe susu kok. Lah langsung wis turu angker. Kelakuan busuk. Kita budal ngopi ya, Mas. Kono ya tanah berkuasa, bumi ini berkuasa. Iya. Nane bojo-bojone sing gawe mancing, ndang kono ne. Halo, Lon. Iya. Ngokopan. Ayo. Iki di bojo burung kok omongni. Oh, Mas Ari wis kulino. Kulino kok. Oh, kuwi aja anu disukup kupinge le. Engko yang teko omah goleki. Hah? Goleki susu. Oh, susu anu. Susu Indomie. Oh iya, susu kalengan ya, susu sasetan ya. Aja neka-neka lho, Le. Kuwi apa meneh kuwi nak petuk susu kadaluarsa tak omongi, Le. Aja ngombe susu kadaluarsa biyuh semaput 3 dina aku kae. Anu Mas, susu kadaluarsa ke umur 40. Ya umur 70 kuwi. Ya. Rasane kuwecut. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kebrajut tresno. Kadhe tresno. Nelongso rasane ati. Rasane ati. Yen aku ra nglakon